Ki ceritane iki esuk mau jam pira ya, jam setengah 6 ki nyalakke orderan oleh orderan iki pertama. Lah iki ceritane ngeterke ning kulon kono Jakal, Pogong Baru. Lah iki kon ngeterke mlebu bolo. Wis ngeterke mlebu to, kon buka dhewe wis kon dekek ning ngarep pintu kae, pintu kamar nomor 2. Jan esuk-esuk nang ora kulino ni jan dikira arak maling to, bolo. Wis ngono kuwi nek wong cah kos ki wis kon dekek nang kene iki wis tak dek kene iki wae. Iki kae tak foto, tak kirimke mas-mase sing pesen. Ngono kuwi ya wis tak kirim wis karepe nang kono kuwi wis rampung iki tak tinggal wae ta bolo. Iki lali asih kontakku urung tak copot nang motor wis karepe luweh wis nutup gerbang iki lho. Bar iki OTW lah iki ngisi bensin sik bolo, wis antriane dawa tenan wis kaya harapanku karo kono kae lho bolo. Ora bolo, karo bojoku ta ya bolo. Iki oleh orderan iki ning Jakal iki. Cakwe iki wis ujug-ujug kon nunggu jebulane wis dadi. Walah gasik ngono men cepet mbak. Iki cakwe iki ngeterke nang Palagan ngono wae. Lah iki wis tekan nggone aku bali blas. Puter balik iki wis kaya kono wae iki mau security-ne ndadak moto ngopo ngontene ngeterke foto iki ora bali. Ceritane iki kono kae aku marak kepenthung ndasku ning portal lah tak kira nututi mobil abang kae lho bolo. Tak kira iki malah kiri-kiri jebule tak kepenthung ndasku portale kae. Lah masem. Iki lewat jalan Dami mak klunting oleh Grabmart. Iki entuk Grabmart bolo. Iki mas-mas iki malah isin-isin entuk Grabmart bolo aku. Lah iki dicepak-cepake Mas lah iki wis garing ngeterke iki bolo. Terke ning Waluwor ana esuk-esuk ya biasa bolo. Minggu yo rada sepi dalane iki nek Minggu. Yo dasare esuk barang iki to bolo. Wis ngono wae nek cara mending mangkat esuk nek ceritane iki jan dalane sih sepi ngono to. Polisine kurang akeh polisi tidure ngejuk kontrak-kontrak ngantian prisilane kocak. Bolo wis ngono kuwi. Wis suasanae ngalor sahdu wae Merapi barang ketok. Indah jan. Ijo-ijo ngene sik sahdu esuk-esuk. Lah iki ceritane iki dinitip 10.000 bolo ngeterke Grabmart mau alhamdulillah esuk kena tuku bubur bolo, kena nunggokke anakku. Ngono ya.